sabar. Ulun tampa. Syukur, lah ngono lho. Ning ana syarate. Nggih, pripun? Aku mengkari manut, kasar wani, alus ya wani. Weh, jaluk iki. Bagong koyo kualat piye? Wah, iki lek ngandani ya ora positif. Jare kon keras. Bareng kene keras kono ora piye-piye. Oh, arugi lek ngeraske. Apa kuwi? Tampa para. Lek sing ora tampa titen. Bagong. Sabar. Ulun tampa. Syukur, lah ngono lho. Ning ana syarate. Nggih, pripun? Ngono ya, sago. Ing sepisan kita bakal ditampa dening ya kuwi guru kita ingkang bakal memulang ngelmu, dasar-dasaring ilmu. Ya kuwi Sang Hyang Yamadipati. Ngelmu dasaring ilmu saka Wayatan Suraya kepiye carane nguncatke nyawa. Ki barengan temi traffic light lho iki. Lole, rasah lole. Bersaing ki sing sehat, Dur. Kowe duwe pawiyatan saka 5, aku arep mbangun pawiyatan Karang Kadempel. Sing sehat. Nek kepengin entuk cantrik, kepengin entuk siswa, tingkatkan mutu pendidikan di pawiyatan saka 5. Ora terus sampya ora. Bagong ki sebagai maha guru pawiyatan Karang Kadempel, aku mengkari manut, kasar wani, alus ya wani. Weh, jaluk iki. Kakang Penemban. Nek kula pikir-pikir napa sing dikandhake Bagong niku bener. Sampeyan meri ning meri sampeyan kaya bocah cilik. Meri ning wong tuwa niku aja kaya cah cilik to Kakang Penemban. Nek sampeyan ora kepengin kendhih jenenging pawiyatan Sukalima karo jenenging pawiyatan Karang Kadempel, nggih diundhake carane memulang ngelmu sing pancen murakabi kanggo para siswa. Aja kok sampeyan gunake cara-carane wong ora bener. Kaduatos sing balung kuleting kulit niku nek cara kula ora gathuk ora mathuk. Ngeten Dik Patih. Nggih, wangsul mawon Dik Patih. Monggo Kakang Penemban. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang abdi kepatihan, namung keparenga kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk onggir. Kula tampi dawuh sami-sami. Bapak Durna, Bapak Sukalima, katuran karaharjan rawuh sing ngandika wonten ing Datulaya Negaring Astina, Bapak Penemban Durna. Astaka swara sila berdobo swalu gimbal sumarante hawela. Lha nuning Nger. Tansah pinanganing kawidatan ing sambi kala sawanipun ingkang Bapak Sukalima manggiha widodane skala sawan kula. Namung kamarenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapak kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina Nger. Sampun kula tampi dawuh sami-sami Bapak Penemban Durna. Apa dene Dimas Kartomarma prayoga nggone ngadhep ngarsanipun Kakang. Lho. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ing abdi pun Kartomarma Kanjeng Koko Prabu. Wangsul dhateng ngarsanipun Paman Plasa Jenar tuwin Bapak Penemban Durna. Wonten ing madyaning pepanggihan dinten samangke kula boten badhe ngrembak babakan Negaring Astina. Miwah kula boten badhe ngrembak perkawis kula wangsa Negaring Astina menika ugi boten langkung-langkung ngrembak babakan kaanakan kaanalindranipun ingkang putra ing Astinapun Duryudana menika ugi boten. Namung ingkang badhe kula rembak madyaning Negaring Astina dinten samangke inggih menika babakan pawiyatan Sukalima. Bapak Penemban Durna, kula wonten maring adhawuh Nger.
panjenengan prisa dumados sing pawiatan saka lima duk nalika jengandika Bapa Panembahan Durna hanampi siswa para Kurawa lan para Pandhawa minangka dados siswa ing saka lima. Samangke sampun sami buntas kawruhipun, sampun sami rampung anggenipun sami necep ngelmunipun Bapa Panembahan Durna. Kathah piranganing Kurawa lan Pandhawa ingkang dados sarjana sujaning budi satemah menapa ing sampun paduka paringaken wujuding ilmu kinarya cagak tuwa ing negari Ngastina. Mila ingkang saking menika sepisan ingkang putra ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wonten ing angka kalih kula badhe miterang kados pundi kawontenanipun pawiatan saka lima menapa inggih tasih lumampah kanthi rancak menapa wonten bab ingkang nedya paduka ngendikaken dhateng putra ing Ngastina Bapa Panembahan Durna. Gandhap blaguduk selalu gembol Semarante hawala rumaos bompong raos sing manahipun ingkang Bapa ing Sukalima nggih. Jernyatanipun kula menika dados mahaguru wonten ing pawiatan Sukalima nembe menika perkawis menika dipun rembak dening anak Prabu Duryudana. Menika tegesipun maduka anak Prabu menika nggatosaken dhateng kawontenanipun pawiatan ing Sukalima. Inggih saking paestu paduka anak Prabu ing Ngastina. Pawiatan ing Sukalima dinten sak mangke tansah reja ngrembaka kathah para siswa ingkang sami kepengin dados cantrikipun ingkang Bapa ing Sukalima. Ndacep ngelmunipun ingkang Bapa ing Sukalima. Namung ewa semanten ugi kula cakaken pranatan ingkang sampun paduka dawuhaken dhateng Bapa ing Sukalima. Pranatan ingkang boten saged dipun terak dening sinten kemawon. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bapa Panembahan Durna. Inggih, nggih. Pranatan ingkang angka sepisan. Siswa Sukalima ingkang badhe minangka dados cantrik ing Begawan Durna boten kenging langkungi yuswa ingkang sampun dipun tetepaken. Mriki angka sepisan. Angka kalih boten kenging kawula alit, langkung-langkung kawula alit ingkang boten nggadhahi bondo donya tegesipun kawula ingkang mlarat. Menika boten kenging dados siswa Sukalima, boten kenging sinau wonten ing pawiatan Sukalima. Menika boten dipun parengaken. Angka salajengipun inggih menika mboten nampi dhateng tiang-tiang kang gadhahi cacat raga. Tegesipun mboten jangkep akal budinipun, mboten jangkep raganipun. Menika mboten kenging mlebet wonten ing pertapan utawi pawiatan Sukalima. Menika ugi sampun kula cakaken, nggih. Nyatanipun najan menika sampun kula serat wonten ing pranatan pawiatan ing Sukalima, ewadene tasih kathah ingkang sami kepengin necep ngelmunipun Begawan Durna. Inggih pun kumbayana menika. Inggih. Bapa Panembahan Durna ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nah, mangsa kala dinten samangke sampun anyaketi ambika. Inggih menika napa nggih Dipate? Pendaftaran wonten. Pendaftaran pawiatan ing Sukalima. Namung samangke ingkang dipun betahaken boten saged kejawi namung kinten-kinten wonten 50.000 siswa ing kedah madheg minangka cantrik Sukalima. Ewa semanten pranatan ingkang sampun paduka dawuhaken menika ugi boten badhe kula terjang, nggih. Kula tetep badhe mestuti dawuh paduka anak Prabu Duryudana menawi sampun paduka dawuhaken bilih pawiatan menika namung kagem tiang-tiang ingkang gadhahi brana picis tuwin tiang-tiang ingkang gadhahi turasing para her, para luhur, para priyayi, mboten kenging tiang pidak pejaraan, wong loro saudon, telu saurupan, luwih-luwih wong kere. Kok ajeng sinau wonten ing pawiatan Sukalima sing nganggo bayar cengele apa? Menika kula ngertos, milih saya menika tetep badhe kula cakaken menawi dados pranatan ing negari Ngastina menika nggih anak Prabu Duryudana. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakinawang sesangga Nalindra mbek marwa sing sang katri kumulung mangrempak ing wadya Kurdha-kura reka kiri-kiri ro nanggono magawe gelari rawang-wang dereng ngantos paripesami Balwacana Sang Panembahan Durna ngandika kathah-kathah tinampi ingkang putra negeri Alindra Ngastina Prabu Duryudana
kedatange wantun minggah madaning Datulaya menika ta warnane putranipun kula Semar Badranaya ingkang angka wragil Lurah Bagong nyerpepeh pindha sata metangan karya cingak kang samya bulan. Banjra ingkang Puswitarum tasiliring samirana mre Sekar kadung ngas kandanyo mawe raras renaning driya Niwang sumono aku. Oh iya, Ding. Niwang sumono mati luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara. Bagong padha kanthi harja sapraptamu. Nuwun pait aming panjenengan lantunan tabet. Tinebena iki lho duni dumawahing tawang tuwang linepatna ing tulak manusinuwun. Iya. Wilujeng ing sambikala ingkang dadi sowan kula sanipun sinuwun Prabu Duryudana kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga memang bekti kula kunjung ngersanipun sinuwun Prabu Duryudana. Tatumpa pangestuning sun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ana kawan Bagong Padararja sapraptamu. Pangestunipun Darapati Sengkuni wilujeng bekti kula kunjung nggih, Darapati. Iya tak tampa Bagong. Oh, Bagong kowe Padararja, Bagong. Pangestunipun Penemban Durna wilujeng bekti kula kunjung Penemban. Oh iya, tak tampa pangestumu.
pangabektimu tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Sapa sing dadi kancamu? Niki kula piyambakan mawon Penemban. Lho, ora ngejak Petro, ora ngejak Gareng. Mboten. Mergi niki pancen dadi niat kula. Oh ya wis kok nek pancen kowe niat marang anak Prabu Duryudana gage, matura, apa sediamu lan apa kang dadi panjang kamu? Bagong, wonten timbalan. Ana wigati apa sowan apa saka karepmu dhewe? Apa pancen diutus dening bapakmu Semar? Ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ing angka kalih kula badhe matur bilih menika mboten saking pikajenganipun bapak ngutus kali kula babar pisan mboten nanging pancen menika niat kula piyambak. Iya. Kowe darepe niat apa? Menika ngaten sinuwun. Kula menika najan sampun sepuh. Ning kula niki ngrumangsani nek kula niku wong sing bodho. Kula niku ngrumangsani wong sing kurang ilmu. Mula bola-bali kula niku mesti diakali kalih Petro kalih Gareng. Wong salwangsul niku ning kula niku ya kaya ora sadar. Niku saking goblok kula. Wong salwangsul pembagian hasil niku kula didapusi kalih Petro kalih Gareng. Lah niki bareng suwe-suwe kula niku sadar pancen ngelmu niku penting. Ngelmu niku penting. Ngelmu niku nek wis iso digayuh pintere srana ngelmu niku ora tok nggo minteri karo wong liya niku kudune mboten ning dinggo jaga karo awake dhewe lan digunakake kanggo katentremaning bebrayan agung. Bener Bagong. Nggih. Mula kula niki nggadahi niat ajeng mlebet sekolah. Mlebu sekolah menyang endi? Nang sekolahan apa ning kamar mandi? Aja kaya ngono aku takon tenan. Nggih. Teng pawiyatan luhur. Nang pawiyatan luhur. Nggih. Lah, gandeng kula niku kelingan jaman sinten niku? Raden Werkudara pikantuk banyu suci Perwitasari niku saking Penemban Durna. Ndara Janaka entuk ali-ali ampal niku nggih saking Penemban Durna. Mula ora aneh nek Penemban Durna niku didadoske Mahaguru. Mahaguru wonten pawiyatan luhur Soka 5. Lah gandeng niki pun ajeng pembukaan pendaftaran siswa anyar enten ing pawiyatan luhur Soka 5. Kula mboten lumantar napa jenenge iki peraturan utawa pranatan kedah mendhet napa niku kertas sing kudu diisi jeneng lan sak piturute. Nah, kertas sing kudu diisi jeneng lan sak piturute kula mboten mendhet. Ning kula langsung jujuk teng sinuwun Prabu Duryudana ingkang wigati panjenengan paring mergi supados saged pirembagan kaliyan Begawan Durna. Kula katampiya minangka dados siswa pawiyatan luhur Soka 5 kanthi jurusan antar pulau antar provinsi. Menika mila ingkang saking menika sinuwun seru sanget panyuwun kula keparenga samangke paduka paring margi supados kula mboten kangelan. Lah kula nek dites niku ya ora iso tenan wong kula niku blas ora duwe ngelmu babar blas. SD kula ditokke merga kathoke gurune kula plotrokke. Nakal banget kula SD mbiyen. Iya. Tenan. Lah nek niku kula mboten gadahi napa layang pasinaon sak ngandhaping pawiyatan luhur, mula kula mboten ajeng kula nyogok kula niku ora duwe wong ora gablek, wong ora duwe brana picis, mula kula mboten ajeng ngaturaken menapa-menapa Sinum Prabu Duryudana sing wigati kula nyuwun dalan supados samangke kula dipun tampi wonten ing pawiyatan luhur Soka 5 dening Mahaguru kula inggih menika Begawan Durna sinuwun. Boduna wonten dawuh nggih. Ewaya raos sing manah kula monggo kula aturi paring pangandikan piyambak. Oh, lole kula nyuwun wekdal iki, Ger. Kula semanggahaken. Durnaina panalingane majaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda ing
Lole Bagong. Wonten dawuh Panembahan. Mula saiki tak takoni apa pancen kepara nyata kowe iki pengen mlebu minangka dadi siswa pawiyatan luhur Sukalima. Ya ngono apa ora? Nggih Panembahan, kula pengen sinau, kula pengen dadi wong pinter. Kula pengen dadi wong sing duwe ngelmu. Wong ora duwe ngelmu, wong ora kedunungan kepinteran iku mung lorobke karo wong sing pinter-pinter dienggo dolanan karo wong sing duwe ngelmu. Kula wis jeleh. Kula kepengin kedunungan ngelmu mula ning nggih niku kula niku wong sekeng wong ora duwe. Mula katampiya kula menika dados siswa pawiyatan luhur Sukalima. Ning nggih niku kula ora duwe napa-napa. Kula mung duwe niat, kula duwe krekat, kula duwe napa jenenge semangat teng ati kula sinau teng pawiyatan luhur Sukalima. Heeh, kuwi apik, kuwi apik. Sing jeneng wong kepengin sinau kuwi mung siji ya kuwi waton sregep sarta duwe krekat lan karekat jroning ati nggone kepengin gayuh ngelmu kuwi sangu ingkang becik sangu lan apik. Ning ngene ya Bagong, apa ya mung cukup kaya ngono? Apa ya mung cukup kowe sangu karekat lan sangu semangat ngono bakal gayuh ngelmu? Oh, saiki ora mung cukup kuwi Bagong, ora mung cukup kuwi. Sing ngecomang dleming menehi ngelmu karo kowe iki ya butuh Brana Picis butuh Prabaya, butuh entuk sesulih, ngono. Ora mung sak kepenake dhewe. Lah apa kowe iki arep sinau nang gone kakek moyangmu, ha? Apa rumahsamu pawiyatan Sukalima iki nggone mbahmu apa piye? Terus kowe ora bayar, terus kowe ora menehi apa-apa marang pawiyatan Sukalima. Oh, ora gampang kaya ngono, Bagong. Ning kudu mbok pikir, aku minangka dadi maha guru yang bakal menehi ngelmu karo kowe. Ning ngelmuku iki ya ora mung tak wenehke tok. Ning ku ya kowe kudu menehi karo aku. Merga pawiyatan Sukalima iki butuh dibangun, butuh digedhekke. Lan apa-apa ing minangka dadi srana pamulangan wujude ngelmu mau ya mesti ana sranane lan ana wujude ing kudu dituku sarana dhuwit. Ngono. Ora mung sampe nakmu dhewe. Tur kowe kudune ngeling, kowe ngerti ya. Pawiyatan Sukalima kuwi ora gampang mlebu ning pawiyatan Sukalima. Pawiyatan Sukalima iki pawiyatan sing awet dhewe. Pawiyatan sing dhuwur dhewe. Pawiyatan sing bijine iki pancen diakoni dening jagat. Ngono? Ora sampe nakmu dhewe, kowe ngerti? Weton pawiyatan Sukalima kuwi maragake etungen Werkudara kae dadi satriyaning praja ingkang ora bisa piye ora ana tandinge. Janaka kae dadi satriyaning praja ingkang ngelmune tanpa timbang. Kuwi kabeh weton pawiyatan Sukalima. Ning apa Werkudara Janaka kuwi ya mung njaluk ngelmu tok? Ya ora, kae ya maringi apa-apa karo bapa gurune. Mula ora sak kepenakmu dhewe. Pranatan telung perkara ora mlebu kabeh. Siji, pawiyatan Sukalima kuwi umurmu wis ora nyandak. Umurmu saiki wis pira? Wis tuwa, ngungkuli 50 taun. Wis ora iso kowe nampa ngelmu, utekmu wis ora nyandak. Kowe diwenehi ngelmu apa-apa ming plola-plola ora dong. Ngono? Kuwi siji, angka loro. Pawiyatan Sukalima kuwi sekolahane utawa pawiyataning para luhur, para piyayi, para turasing nalendra, turasing satriya, turasing brahmana. Kudu duwe darah getih utawa ingkang minangka dadi turuning para piyayi kuwi kudu duweni. Nek ming wong kere, nek ming wong ra duwe, nek ming wong loro saudon terus sarupan kaya kowe iki sing arep nggo garan piye apa? Sing telu sing kali dhewe. Wong arep mlebu pawiyatan Sukalima iki kudu duwe dhuwit. Ngono? Kudu duwe sangu. Paling ora wong sugih. Oh, wong ketok kowe iki wong ora duwe, Bagong. Kowe iki ketok wong ora duwe. Kowe nek kon bayar mesti mengingai-ingai. Piye. Hah? Gede-gedene kowe mung utang mrana mrene, ngelmune ora kecakup, utangmu numpuk, kowe mati ngenes. Terus wis ora usah dadak ngimpi dadi siswa ana ing pawiyatan Sukalima. Kabeh ora bakal iso kelakon, Lah ming anake Semar kok kowe kepengin gayuh pawiyatan Sukalima. Oh, nek cara aku wis ora pas. Wis kono golek sinau pawiyatan sing gratis-gratis kono. Sing ora bayar kono, sing ilmune ming ilmu. Maca nulis. Ora perkara ilmu sing dhuwur kaya pawiyatan Sukalima, ngono. Kowe ora bakal iso bayar. Wis to? Petungen. Ibarate cecak nguntal cagak cebol kaya wulan wuta ngitung lintang tange kelakone jebak wurunge Bagong. Nek caramu kaya ngene iki ora bakal kelakon.
Kowe iki nek dadi wong bodho ya bodho wae ora usah dadak gaya dadi wong pinter. Menawi boten dipun ngatenaken ndak Bagong menika tuman. Ora nyawang karo kahanane, ora nyawang karo githoke wong melarat, wong ora duwe. Lah kok arep gayuh kok. Dadi siswa ning pawiyatan Sukalima menika ngibaratipun cecak untal cagak cebol kaya wulan wuta ngitung lintang tangi kelakoni cepak wuruke. Kula kok rumangsa mesake ya karo Bagong. Niat niku jane ya kudu ditanggapi kanggo nganggona ati sing apik lho Kakang Mremban. Ampun ming sak kepenak sampean dhewe sampean le nyuwara ya wah upama niku Bagong niku wani karo sampean wis dijangkah. Endho. Ya sampean senengane ngeyel kok. Nek Bagong wani karo sampean wis dijak gelut niku wau mergo sampean le nyuwara ya nyocok ati tenan. Kajenge ora dingono ning kondak mremen. Bagong ditampa mergo welas. Terus engko gareng ya sinau. Gareng sinau teng pawiyatan Sukalima, gareng ditampa mergo kula kali sampean welas. Terus mangke nek gareng Bagong ditampa dadi siswa pawiyatan Sukalima, Petruk ya melu. Wah, sekolahan ketekan Petruk gareng Bagong apa kelakon sekolahan kok bedina gara-gara? Apa kelakon bedina sekolahan lagune ming mendem pedoan? Apa kelakon ming tembang kangen? Ah, kula ora gelem. Sekolahan iku dienggo medharke ngelmu kok ming dienggo podang kuning gundule atos. Samangke kados pundi? Sampun kajengipun nggih. Nek nganti Bagong meningki mboten trima. Mboten ajeng Bagong ora trima. Arep nggo garan kuwi apa? Arep nggo menang kuwi apa? Apa ping loro sahur don telu sahur panika arep ora trima. Upama arep ora trima arep Begawan Drona sing belani Begawan Drona wong pirang-pirang. Oh, nggih sampun. Nek ngoten monggo dipatih tuwi dhateng pawiyatan Sukalima. Monggo kula dherekaken bangsa Borong. Indahipun pawiyatan Sukalima kula borongaken Bapa Mremban Drona. Oh nggih nggih ngestakaken dawuh. Durna. Penyakit kau. Suaramu ngabangake kuping. Kowe ngiyas karo Bagong dume Bagong wong kere gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Kok napuk cangkemmu kowe? Bebles tenan. Ora wangun dienggo patuladan kowe, penyakit kowe. Wong golek ilmu kuwi aja disawang perkara ora duwe dhuwit karo wong kere karo wong piyayi. Wong kere iki ya duwe hak golek ilmu. Asu penyakit lara munggono aku wani karo kowe ajar penyakit setan ratatanan ben tak lampiaske arep kowe ming lampu bangjo tenjangi sisan tak anggap kowe Durna kowe penyakit ben ora saiki abang ijo kuning murup kabeh iso cekel polisi aku nek carane ngrusak traffic light
Kok ngene rasane wong ora duwe. Apa ya wong ra duwe kaya aku ki ra entuk gayuh ngelmu. Apa ya wong melarat kaya aku ki ra entuk gayuh ngelmu. Kok le banget beda-bedake. Banget gole beda-bedake. Lara atiku. Nek aku ora tekan semene. Ora arep tekan semene. Mbok ya Gusti iki paring pitulungan karo aku. Piye supaya aku iso kelakon penjangkaku wong niatku ki ya suci tekan saka lahir batin. Ora duwe niat apa-apa. Aku ora duwe niat kepengin golek ngelmu tak nggo minteri wong bodho, tak nggo ngapusi wong bodho ora. Men tak nggo sang uripku ki aja nganti diombak-ambek karo kahanan. Mbok ana wong sing digdaya mbantu karo Bagong, ana aku sambat Gareng Petruk. Menco padha petuke. Padha kocluke wis ora ana blas, ora ana sing iso tak ndelke. Semar ya engko nek tak sambati, kowe ya kurang gawean. Kowe iki wis gerang tuwa kok dadak arep mlebu dadi Mahasiswa. Wah, wis iki nek ora ngatas karo dewaku, ora bakal entuk pitulungan iki alah. Dewa mbok paring pepadang tumraping Bagong, Dewa. Iki Bagong to? Weh. Iki nak Ndara wis anggene to? Iya. Lah ya sing apik. Ana bendara tekan kene kok malang kerik lungguh dhuwur. Ayo ndodok, empune wau. Lho. Ngajenono oh iya Deng. Tak jebole saiki wis rusak kok. Weh. Menungso ra dadalan kowe. Ora jane kowe iki nesu karo sapa? Wah kula nek crita lha niku ora budal saking Karang Kedempel, Ndara. Iya. Lah menyang endi? Teng Ngastina. Lho, arep ngopo? Kula niku pengen dadi siswane Begawan Durna mlebet wonten ing pawiyatan luhur Sukalima. Wo ngono to? Heeh. Lah terus Durna le omong larake ati. Syarate wong mlebu pawiyatan Sukalima siji, wonge ora kliwat umur, loro, wonge ora kena melarat. Telu kuwi sekolahan trah piyayi. Kowe iki trahe sapa, Bagong? Kowe iki wong melarat, wong ora duwe. Terus esuk nek aku butuh dhuwit, butuh dienggo wewangunaning pawiyatan Sukalima supaya ngrembaka, kabeh siswa dijaluki iuran, kowe arep bayar nganggo cengelmu ki kok ngoten niku. Lara ati kula. Lah iya, lah nggih. Lah wong pawiyatan ki ora mung Sukalima tok, pawiyatan ki pirang-pirang. Ning kula berkaca kalih. Ndara Werkudara niku entuk banyu suci Perwitasari saka Begawan Durna. Sing kandha sapa? Layang kabar. Kula maca teng harian Ngamarta detail. Kuwi unine nek Ndara Werkudara niku entuk banyu suci niku saking Durna. Durna kuwi ora menehi banyu suci Perwitasari, mung dadi jalaran. Ngono. Durna ora paring banyu suci marang Kanjeng Rama Jodipati, mung Durna nuduhke papane kuwi wae. Setemene isih ana dongeng liyane. Lah terus kok Ndara Janaka nggih mlebu koran. Ndara Janaka entuk ali-ali ampal. Saka sapa? Bakulake. Nggih Begawan Durna. Kowe ora kok. Bapa Janaka entuk ali-ali ampal kuwi ora, ning merga saka culikaning Begawan Durna. Nalika Bapa Janaka kalah ulah prigeling Jemaring karo ingkang aran Bambange Kalaya.
Mula nalika semana ditakoni karo Begawan Durna, yen to Ekalaya kuwi duwe pusaka arane ali-ali ampal saka bektining Ekalaya karo Begawan Durna. Ali-ali mau disuwun aja nganti sak jagat iki ana ing kembari prigele Kanjeng Rama Janaka. Saka bektine Ekalaya ali-ali ampal diwenehake. Ning ditugel drijine Ekalaya tekaning pati diagem Bapak Janaka. Mula drijine Bapak Janaka kae ana 6. Wah. 6? Iya. Wah. Lagi niki lho ngerti critane sampean. Salaman kok ora krasa lho. Tukul ning cedhak jenthik kae setemene drijine Ekalaya ning wis dat nyawiji marang astaning Bapak Janaka. Oh, ngono to. Iya. Kuwi ya ora saka paringing Begawan Durna, nanging kuwi akal iciking Begawan Durna. Mula aja banget kowe percaya marang pawiyatan Sukalima. Pawiyatan kono iki kebak apus-apus, Bagong. Wah. Untung rung mlebu aku. Untung rung ospek. Nang nganti wis ospek cilaka aku. Lah terus kula kudu pripun? Saiki ngene. Pawiyatan kuwi sing paling dhuwur dhewe ming pawiyatan Kayangan. Munggah ning Kayangan. Kowe sinawa ning kono nganti buntas kawruhe. Engko nek dewa ora gelem nampa napa sing kula karepke, Lho, nek dewa ora nampa kowe, aku nang mburimu. Dewa diajar wong loro. sip ngene iki sing tak karepake. Nek ora ngono wis ora rampung-rampung. Ketemu Bathara Narada, kula ajeng sekolah Bathara Narada. Ora entuk. Yes. Ngoten mawon nggih. Lah iya nek ora ngono ora rampung. Wis ora anarkis. Nek ya aja ngawur, kabeh mau ya nganggo tembung sing apik dhisik, nek nganggo tembung sing apik ora kena mongko kowe malah diece. Kowe dina kaya Begawan Durna ya sakarepmu. Siap. Munggah teng Kayangan. Iya, tak tutke. Oh nggih. Nganti sak lulusmu. Wah nggih. Matur sembah nuwun mengke nek pun lulus kula di napa? Diwudani. Wisuda. Oh, Nding. Diwisuda. Iya, Heeh. Pun nggih nganten mawon. Lah ya ayo karo aku mlaku bareng. Monggo kula dherekaken dala wis asik iki. Narada dedali ketunya kaleweran. Ketunya kaleweran gender mungging samudra laya. Sang Marudaya pak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe. Iki lak kok dadi Bagong sawanana ing Kayuwangan. Nggih, Bu Kulon. Kepareng kula ngaturaken sembah sumenging mambek kula kunjuk Bu Kulon. Ya lun tampa. Pengestuna tampanono ya Bagong. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Karo sapa kita? Niki kalih Ndara Wisanggeni. Lho, Wisanggeni uga sowan ning Kayangan. Iya, Kek. Aku ingkang sowan ngaturke bakti kunjuk Kakek Narada. Ah ya ulun tampa. Pangestu ulun tampanono ya Wisanggeni. Ana apa, Bagong? Blaka suta cekaos mboten ajeng kula rembak mubeng minger sing mboten cetha ning niki langsung napa sing dadi poking wigatine. Ya. Kula ajeng kepengin sinau wonten pawiyatan Kayuwangan Suralaya. Lho. Pawiyatan Kayuwangan Suralaya kuwi ing
dikeparengake minangka dadi siswa kuwi ming turasing para dewa. Ming turasing para Jawata. Yen ora duwe turun dewa, ora kena mlebu ning pawiyatan Kahyangan Suralaya. Wo ya kena. Gandeng kita kuwi jejering titah swantah. Mula kita aja duwe impen kepengin mlebu ning pawiyatan Suralaya. Kita dudu turun dewa, kita dudu turuning Bathara. Muduna ning jagat mengko mundak diusir dening para dewa. Iki pawiyatan ingkang pancen siswa-siswane duwe darah turun dewa Bagong. Kowe dewa goblok kowe. Lho. Kok kita menake dewa goblok jelas merga sampean paring pangandikan. Iki pawiyatan Suralaya iki dienggo wong-wong sing duwe darah turun dewa. Saiki kula tak takon karo sampean. Bagong anake sapa? Lho, kita anake Kakang Semar. Kakang Semar. Bapak Semar ki dewa apa udu? Hah? Coblos weteng kose. Kose aja njer kaya ngono. Ayo wangsulan. Kae Sang Hyang Esmargi. Ngawur. Esmaya. Cerita sing wis wantas sumebar saindenging Jagatraya mbiyen Sang Hyang Bathara Tunggal karo Dewi Widodari Dewi Rekatawati kuwi anak-anak endhog. Endhog kuwi dadi 3 putra. Siji kulite dadi ya kuwi Teja Mantri. Terus kuningane dadi Esmaya. Terus kuningane dadi Manikmaya. Telu kuwi tandane. Telu kuwi sing iki putrane Sang Hyang Bathara Tunggal. Teleke dadi kowe. Hus. Sembrono ki ulun ki beda. Nek beda saiki tok pikir, aku ki anake Semar turun dewa apa tuh? Iya nanging sejatine kita ki duwe ora ana sejati-sejatine. Tak tampa ora? Ora tak tampa ditenono. Aku ngamuk nang Kahyangan. Nek tak tampa slamet kowe sak keluargamu. Wah, lah iki kepengin dadi siswa ning pawiyatan Kahyangan kok meksa, kok sak penake dhewe iki kepiye kok meksa iki lho. Ento ora. Perkara aku saben sasine kon bayar wis to, rasa kuwatir. Aku mesti ra bayar. Rasa kuwatir. Mergo aku ora duwe apa-apa. Aku ya mung wong kere ning aku duwe niat kepengin ngudi ngelmu ning pawiyatan Kahyangan Suralaya. Iki engko tak takokke Sang Hyang Jagadgiri Natandira. Asa takon-takonan. Tak tampa ora? Tampa ora? Engko Sang Hyang Manikmaya piye? Engko aku sing matur karo si Manik. Bagong, Nun, Manikmaya ki Sang Hyang Bathara Guru. kene meng guru. Kuwi sing bakale mulang karo aku. Udu. Bathara Guru ki dewaning para dewa. Nggih. Bathara Guru iki sapa? Ya Manikmaya. Manikmaya ki adine Ismaya. Nek kowe sampean ngendika Dek Manik iki sing daftarke Bagong. Bagong ki anake Ismaya, nek ora ditampa ndak nesu. Ngono wae. Mengko Mas Manik wis nerima kok. Walaisan. Iki kok saya kurang ajar iki. Bagong kowe yen kuwalat piye? Wah, iki le ngandani ya ora positif. Jare kon keras. Bareng kene keras kono ora piye-piye. Oh, rugi le ngeraske. Apa kuwi? Tampa ora? Kowe Ora tampa diteno. Bagong sabar. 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 Ulun tampa. Syukur, ngono lho. Ning ana syarate. Nggih, pripun? Kudu tertib marang pernatan pawiyatan Suralaya. Nggih. Sasuwene dadi siswa pawiyatan Suralaya mbuh ya kena mangan woing dami. Oh, siap. Kula mboten beto padmi.
Woing Dami. Oh nggih, Woing Dami niku napa? Ya beras. Manaming pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Oke, ra masalah. Naming peleme kula niku seneng. Jambu kula ya seneng. Aku nek mangan jambu sak ulere kok. Wah. Saking nekat kula, iya. Kejaba saka kuwi yen wanci pawiyatan ora kena wani melincur saka kewajiban kudu tetep ngangsu ngelmu ning Pawiyatan Suralaya. Nggih. Engko yen wis paripurna nggon kita sinau ning Pawiyatan Suralaya, kita dikeparingake undur ana ing jagat, ora mapan sak suwene ana ing Suralaya. Nggih. Ngono ya, sago. Ing sepisan kita bakal ditampa dening ya kuwi guru kita ingkang bakal memulang ngelmu, dasar-dasaring ngelmu. Ya kuwi Sang Hyang Yamadipati. Ngelmu dasaring ngelmu saka Pawiyatan Suralaya kepiye carane ngoncatke nyawa. Ki barengan temi traffic light lho iki. Nek nganti sampean macem-macem tak gawe kaya bangjo ngisor mau ora wis. Wis kan ana iki mau ya dinggo. Ben kowe iki madhep-mantep ndara wis anggeni piye Bagong? Kula dintos iki nggih. Iya wis aja kuwatir. Tawat-tawati sasuwene kowe ngangsu kawruh. Mengko yen wis kowe rampung gone ngangsu kawruh ketemu karo aku. Nggih. Kula mlebet wonten ing pawiyatan, iya sing ati-ati. Ndak selak diabsen. Iya. Pun kula tak saya karo aku kok tak pasrahke karo dewa-dewa Bagong. Nggih, matur sembah nuwun Purna. Lumampahing wanci kaya anut kedheping netra nalika semanten wis dangu ki Lurah Bagong ngena necep ilmu wonten ing Pawiyatan Suralaya kocap sumebar wonten ing jagat wis purna ngena anecep ngelmuning para Jawata ki Lurah Bagong satemah winisuda dening sangganing para dewa dadi horeg jagat samnami danget ngumandanging wisudaning ki Lurah Bagong wau. Kocap Menemban pripun Dewate? Layang-layang kabar pundi-pundi sami ngabaraken nek Bagong pun purna nggena necep ngelmu malah sajake pawiyatanipun boten pawiyatan baen-baen. Lho. Pawiyatan kayiwangan Kakang Menemban. Lho. Wah, ladi tolak ning pawiyatan Sukalima malah ditampa. Di pawiyatan kayangan mongko kuwi pawiyataning para Jawata. Pawiyataning para pinter, pawiyataning para her-her. Ingkang pancen wah ngelmune ora iso diungkuli Depate. Lah pripun? Malah sajake Bagong kaya nyolok mata paningaling para-para ingkang sami lenggah wonten ing pawiyatan Sukalima Kakang Menemban. Wah wis ora pati nduga mana. Aja nganti ana ingkang ngesorke kekuwataning Bagawan Durna. Aja nganti ana ingkang ngalahake marang kepinteraning Bagawan Durna minangka dadi maha guru ning pawiyatan Sukalima. Kepareng sampeyan Kurawa diketapke. Karang kadempel dibiyuki Bathang Sahita Bagong golek dipateni. Oh nggih, monggo kula dherekaken Kakang Menemban.
Bapak, kowe pancen senopati. Mlebu malah kena tekdon. Tekno apa tekdon? Tekdon. Bagong. Pak, sandangamu kok kaya ngono. Iki busana wisuda. Busana wisuda. Heeh. Aku wis diwisuda kanthi nilai ngemot. Kumlot. Nilai tertinggi aku wis metu saka pawiyatan kayangan, Pak. Aku saiki gelare ya Maha Guru, Pak. Syukur. Gareng Petruk iki dadi conto. Nadyan wong sekeng wong ora duwe, ning waton duwe niat, duwe tekad, mergo tekad kuwi pok ing karep. Sawangen. Adimu wis duwe titel. Heeh. Aku wis S3, Pak. Wah. Wah. Syukur. SSN. Hah? SSN. Apa tuh? Susena. Sarjana seni Weh, syukur. Kuwi ora gampang. Kudu deskripsi, Pak. Apa? Deskripsi. Nulis akeh kuwi lho. Skripsi. Ora deskripsi. Wah, kok petuk. Skripsi, Pak. Aku nulis tatanan baru dalam dunia pandemi. Pandemi, Pak. Lolos aku entuk biji. Pak. Aku ndek cita-cita, Pak. Cita-citamu apa? Cita-citaku. Mbora aku iki wis duwe titel ku ora sok sembrono, Gong. Duwe titel ki ora kena lucu. Waduh, anak ora usah titel wae aku. Aku ki wonge sembrono ya ning pintere iki diketokke. Aku ndek cita-cita pengen bangun pawiyatan Karangkadempel. Pak, Bapak mengestoni ya, Mir? Tak pengestoni ora piye. Tak pengestoni. Matur sembah nuwun, Pak. Iya. Nang akeh sing wong ora seneng gandeng kowe iki. Ming wong sekeng kok iso dadi duwe titel sing dhuwur kaya ngono malah duwe gegayuhan pengin bangun pawiyatan Karangkadempel. Contone wis ketok ngeglo sumebar. Aku dhewe krungu. Sadurunge kowe arep sinau ning pawiyatan Kayuwangan, kowe pengin mlebu ning pawiyatan ngendi? Sokalima. Lah, sing duwe Sokalima sajake ora seneng nek kowe arep mbangun pawiyatan Karangkadempel bakal ngendih marang kuncaraning pawiyatan Sokalima. Mula terus sampyak awur-awur goleki karo kowe, kepengin mateni karo kowe. Weh lah. Durna. Utang loro, nyaur loro, utang wirang, nyaur wirang, Pak. Wah, wis. Pripun Den kula dibantu, mestine kowe bakal tak bantu, ora usah kuwatir. Yen Durna ora trima kowe dadi Maha Guru mergo wis weton pawiyatan Kayuwangan. Aku ingin bakal bantu karo kowe Bagong. Carane Durna ora-orane bakal wani karo kowe ning ngegungke karo akehing Sata Kurawa. Maju. Aku manjing ning awakmu ora bakal kena apa-apa.
Kaya ora bakal terdas ditamani pusaka, ora bakal iso tekaning mati merga saka aku. Bagong wis nganggo busana kaya ngono. Wah, lole, rasah lole. Bersaing ki sing sehat, Dur. Kowe duwe pawiyatan saka 5, aku arep bangun pawiyatan Karang Kadempel. Sing sehat. Nek kepengin entuk cantrik, kepengin entuk siswa, tingkatkan mutu pendidikan di pawiyatan saka 5. Ora terus sampya ora. Bagong ki sebagai maha guru pawiyatan Karang Kadempel, aku mengkari manut, kasar wani, alus ya wani. Weng jaluk iki. Kakang Penemban. Nek kula pikir-pikir napa sing dikandhake Bagong niku bener. Sampeyan meri ning meri sampeyan kaya bocah cilik. Meri ning wong tuwa niku aja kaya cah cilik to Kakang Penemban. Nek sampeyan ora kepengin kendhih jenenging pawiyatan Sukalima karo jenenging pawiyatan Karang Kadempel, nggih diundhake carane memulang ngelmu sing pancen murakabi kanggo para siswa. Aja kok sampeyan gunakake cara-carane wong ora bener, kaduatos sing balung kuleting kulit niku. Nek cara kula ora gathuk ora mathuk. Ngeten Dik Patih. Nggih, wangsul mawon Dik Patih. Monggo Kakang Penemban. Bagong piye? Pun kentas, Pak. Pun kula kandhani nek saniki bersaing niku saingan sing sehat. Ora kudu nggunakake cara-cara sing kasar wis tuwa-tuwa kabeh. Syukur. Iki Bagong nganggo sandhangan apa, Semar? Anak kula pun diwisuda. Pun rampung gene nyecep ngelmu wonten ing pawiyatan Kayiwangan. Lho edan. Lah yen ngono aku melu mangayu Bagya. Nggih. Syukur Bagong. Saiki ora dadi wong goblok meneh. Nek sesuk nek ganti lakon ya goblok meneh kuwi. Apa kon pinter terus atene ora gayeng. Wah, ning kuwi ra wis beda dina. Nggih. Niki manut karo Sutradara. Anak kula kepengin bangun pawiyatan Karang Kadempel. Pawiyatan sing ora pilih kasih, tegese sinten kemawon mboten ngemungaken piyayi tiyang loro saudon telu saurupan pidak pejaraan jalma wana nek pancen duwe niat lan tekad kepengin gayung ilmu badhe dipun tampi wonten ing pawiyatan Karang Kadempel mriki.
Syukur yen to pancen kaya mengkono nggih. Nengenaken ngelmuning tiyang gesang saha dipun dasari mawi agama ingkang bebles tekaning lair batos kapitadosan dhateng panguwasaning Gusti lumantar ngelmu agami. Niku sing ajeng dilakoni dening anak kula Bagong. Werkudara piye? Sarujuk. Arjuna piye? Kula inggih sarujuk Koko Prabu. Yen to pancen mengkono Bagong rungokno dawuhing Nata Ndarawati. Tak pengestoni anakku sarujuk muga-muga ingkang pawujud pawiyatan karang kadempel. Matur sembah nuwun sinuwun.